Salat wal malas sallu alaika Allah yan salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika sallallahu alaika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salamualaikum. Cekap semua katen selawat mugi kangge buka manah kula lan panjenengan sedaya mugi-mugi samangke kita ngaos angsal barokahipun saking kawula awal temen akhir wonten lepatipun nyuwun agung pangapunten belajar kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun nggih. Kita tak kanca-kancane wonten tiyang pitu. Pitu. Wonten tiyang macam-macam Jogja, Cirebon. Wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi sa'iri salafis salihin fid dharain. Amin. Tuki pundi wah kula niki? Tugi pundi niki? Suwe pinten taun nggih? Ayatun khosoh niki tugi. Stab hayatun khosoh. Hayatun Hassan. An? An Ammar ibn Yasir Jasad. An Ammar, oh, geng.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa'ulumi sa'iri salafi salihin fid dharaini. Amin. Kitabe benten iki babipun hayatun khasah binabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wonten dawuh wa minha an Ammar ibn Yasir. Pinanggih nggih. Wonten sing 257 kadan kula 276. Wong niki pengajian libure pun suwe. Wonten kalih tahun, Pak. Wonten nggih, kalih tahun. Qala wa min halan iku setengah saking al ahadis an Ammar ibn Yasir radhiyallahu ta'ala anhu qala ngdika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngdika Inna allaha wakala biqabri malakan. Inna allaha setuhune Allah iku wakala masrahakan sapa Allah biqabri kelawan sarean ingsun malakan ing malaikat. A'tahullah kang maringi ing malak sapa Allahu Gusti Allah maringi asma al khalaiki ing pira-pira jenenge pira-pira makhluk. Fala yusalli moko ora maca selawat alaya ing atase ingsun sapa hadun wong suwiji ila yaumil kiamati tumoko maring dina kiamat illa ablaghani kejaba nyampeake sapa malak ing ingsun bi ismihi kelawan jenenge Ahad wasmi abihi lan jenenge bapake Ahad hadza fulan ibnu fulan qad shalla alaik. Hadza uke utawi ki wong iku fulan ibnu fulan qad shalla teman-teman maca selawat sapa niku si hadza alaika ingatase sira. Maksudnya ngaten nggih. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dawuh bilih Gusti Allah niku nugas malaikat wonten sareane Kanjeng Nabi. Wonten malaikat khusus ingkang dipun tugas njagi sareane sinten Kanjeng Nabi. Malaikat menika dipun paringi sedaya asmanipun menungso sak donya. Dadi wonten malaikat wonten daftar naminipun tiang-tiang sendunya. Bingung mboten lho. Ning malaikat kok bingung kaya petanan mawon, Pak. Nama-nama seluruh manusia ada pada malaikat kalawau.
Dan iku menawi wonten tiyang ingkang mau selawat dhateng Kanjeng Nabi dipun aturaken dilaporno maring Kanjeng Nabi. Jenenge tiyang sing maca selawat sekaligus ramane. Paham nggih? Masalan kula nami kula Anam, bapak kula Hisyam, kula maca selawat niku malaikat nglaporno dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, menika Anam bin Hisyam caos selawat dhateng panjenengan. Niku jelasno pilih mau selawat menika amalan ingkang kagungan kekhususan ingkang ageng. Berarti tiyang niku nek maca selawat jenenge dikenal kali sinten? Kanjeni. Mboten namung jenenge piyambake ramane melu disebut. Niki ugi nedhaken pilih ngamal sae menika ngangkat dateng tiang sepai pun tiang sing amal kolowau sing moco selawat putrane jenengi ramane diaturakan dateng sinten Kanjeng Nabi. Fulan bin Fulan nyawasaken selawat dateng panjenengan. Rawahu nyeritakan ing hadha hadis sopa Al-Bazzar wa Abu Syekh lan Imam Abu Syekh Ibnu Hibban wa lafzu tilafal hadis iku kalang dika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikane innallaha satune Gusti Allah tabaraka tambah-tambah kebagusane sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Innalillahi satuniku kaji Gusti Allah tabaraka taala malakan ana malaikat atahu kang maringi sapa Allah ing malak maringi asma al khalaiki asma hamzah niku ing pira-pira jenenge para makhluk fa huwa utai malaikat iku qaimun jumeneng ala qabri ngatese sarian ingsun ida mutu nalikane wis mati sapa ingsun falaisa mongko ora ana sapa hadun wong suwiji iku yusolli maca selawat sapa had ala yai ngatese salatan kelawan maca selawat temenan ila qola kejaba matur sapa malak malaikat wau matur ya Muhammadi Muhammad sholat sampun mau selawat alika ing atase panjenengan sapa fulan ibnu fulan qala ngendika sapa Gusti Kanjeng Nabi fayusolli mongko maringi rahmat sapa ar-rabbu pangeran tabaraka wa taala maringi rahmat ala zalika rajuli ngatasi mengkono-mengkono wong lanang bikulli wahidatin kelawan saben-saben selawat siji maringi rahmat asron ing 10 rahmat. Paham ya Pak? Niki nerangaken fadilah ingkang ageng tumrap amalan maos nopo selawat. Milo pengarang kitab niko Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki meniko dawuh ora ana wirid kanggo ngilangi susah, kanggo nekani hajat, kanggo ngobati penyakit, kanggo nresno rezeki, kanggo menghindari madharat kaya dene maca napa selawat. Endikane guru kula niki maca selawat iku ora perlu maring ijazan. Orang butuhno maring model torekotan. Sebab wis dijazakan langsung dene Gusti Allah kanggene sedaya makhluk. Gusti Allah pun ngendika innallaha wa malaikatu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslim. Dados sonten malaikat kula wangsuli wonten malaikat ingkang dipun pasrahi wonten sareane Kanjeng Nabi jumeneng wonten ngajenge sareane Kanjeng Nabi
piyambai sampun ngasto sedoyo asmanipun tiang. Wonten tiang kok maca selawat dipun laporaken dateng sinten? Kanjeng Nabi jenengan tiang petanahan. Kinten-kinten Gusti Allah ngertos namine jenengan mboten? Ngertos. Satu persatu ngertos. Kraton Gusti Allah ya'lamul kulliyat wal juz'iyat. Gusti Allah pirsa perkawis ingkang global maupun perkawis ingkang rinci. Ya'lamul kulliyat wal juz'iyat. Masing-masing naminipun tiyang Allah pirsa nami-nami kula wau diserahkan dhateng malaikat ingkang jagi sareane sinten Kanjeng Nabi. Setiap wonten tiyang mau selawat dipun laoraken fulan bin fulan ngaturi selawat dhateng panjenengan. Jeng Nabi lajeng dawuh dhek maca selawat sepisan dibales kali Gusti Allah dipun paringi rahmat pinten sedoso. Jenengan selawat sepisan Gusti Allah selawat ping pinten sedoso. Niki jumlahipun mboten imbang, kadaripun nggih tentu jauh mboten imbang. Selawati menungso kali selawati Gusti Allah ageng pundi, Pak? Nggih. Selawati menungso. Menungso maca selawat Gusti Allah selawat juga. Niki Kanjeng Nabi ridhawuh fa yusalli rabbu ala dzalikar rajul. Gusti Allah nyelawati dateng tiang kala wau saben selawat sepisan kali Gusti Allah diselawati ping pinten sedasa. Jumlahipun pun dipun tikelaken jenengan dereng bayangno miqdarus shalah kadare kualitase mutune selawate menungso kali selawate sinten Allah Subhanahu wa taala. Wong selawate menungso setunggal kali setunggalipun mboten sami. Selawate kula kali selawate piantun sepuh ulama soleh ingkang khusuk ingkang ikhlas kualitasnya mboten sami. Mandine mboten apa? Sami. Wonten ing Syria niku wonten tiyang menawi ngaturaken salam dateng Kanjeng Nabi salame dipun jawab. Menawi salat niku lak wonten waosan salam nggih. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadise Kanjeng Nabi cetha barang siapa memberikan salam kepada saya aku jawab salamnya. Jenengan bolak-balik sembahyang nalika sembahyang maca salam nate mireng jawabane Jeng Nabi. Mireng napa boten, Pak? Tere. Niki tegere Syria wonten ulama asmanipun Bashir Albani. Piyambake niku menawi salat maca salam niku salame dijawab. Jadi mireng jawaban napa? Salam, assalamualaikum ayo nabi jawab waalaikumsalam. Setunggal wekdal piyambake ngimami salat, salate diulang. Muridé tanglet. Jenengan kok ngulang salate pun napa salate pun wonten ingkang kirang mboten sah. Salate sah tapi tak ulang mergo biasane aku nang sajerone sembahyang ngaturaken salam maring nabi dijawab. Iki mau kok ora ana jawaban, jadi tak ulang. Oh, ngeter ya. Lah jenengan ngenteni jawaban nggih diulang terus. Wong ora tahu krungu napa jawaban. Dados selawate sami-sami selawate menungso niku sampun boten sami. Lho napa maring bandingane selawate menungso kali selawate sinten? Gusti Allah. Fayusalli rabbu ala dhalikar rajul bikulli wahidatin ashron. Mula mboten wonten ngibadah ingkang unggule ngungkuli kados maca napa? Selawat. Wa min halan iku sing hadis an Amr bin Haris an Sa'id bin Abi Hilal an Zaid bin Aiman
An Ubadah bin Nasi an Abi Darda kolang diko sopo sahabat Abu Darda kolang diko sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok namu kulot tok? Niki bedane masjid anyar karo masjid sing kuno. Kalau Jawa ngaji masjid kuno nggih ora ono ngaji kok disandingi ngeten mboten to. Iki bali badhe ngaji di transit nggih. Niki direk transit pundi suguh niki. Niki mergo masjide masjid anyar. Dadi nggih semangate isih wonten. Kula-kula niki ra diera, niki jane menungso kabeh apa ana malaikate niki. Allah. Kulo jadi tadi tinggalanes. Setiap barang anyar enak. Kolang diko sapa Abu Darda, kolang diko sapa Rasulullah. Kanjeng Nabi ngendika aksiru as-salata alayya. Aksiru padha ngekek-ngekekno sira kabeh as-salata ing maca selawat. Alayya ing atase ingsun yaumal kiamat, yaumal Jumat ing dalam dina Jumat. Fa innahu masyhudun tashhaduhul malaikatu. Fa innahu maqsaduhune yaumul Jumat iku masyhudun iku dipun sekseni. Tashhadu nakseni ing yaumul Jumat sapa al malaikatu malaikat. Wa inna ahadan satune wong suwiji iku lan yusolia ora maca selawat sapa had alayya ing atase ingsun illa uridat kejaba dipun laporaken alayya ing atase ingsun apa salatuhu salate ahad hatta yafruho singgo rampung sapa had minha saking salat. Dados mau selawat menika sae wonten sembarang wekdal. Utaminipun sanget wonten gini dinten napa? Jumat. Siang Jumat utawi dalu Jumat. Kranten dina Jumat menika dina ingkang dipun sekseni dening para malaikat. Wa inna ahadan lan yusalli alayya ila uridat alayya salatu. Ora ana wong kok maca selawat kejaba salawate ditayangno, dilaporaken, diaturaken dhateng Kanjeng Nabi sampe piyambake rampung anggenipun maos selawat. Qala qultu. Qala ngendika sapa sahabat Abu Darda? Ngendikane qultu matur sapa ingsun. Wa ba'dal mauti lan ana to ing dalem sawise sedo qala Kanjeng Nabi wa ba'dal mauti lan ing dalem sawise sedo. Jalaran innallaha setune Gusti Allah iku harama ngaramaken sapa Allah alal ardi ngatese bumi antak kula ing yento mangan apa arep ajzadal anbiya ing jasade para nabi fa nabiyullahi mongkoti nabine Gusti Allah iku hayyun sugeng ae hayatan barzahyatan khosotan hatta yurzaqo sehingga dipun paringi rezeki sapa nabi. Sahabat Abu Darda matur niku tiyang maca selawat dipun laporaken menika napa ugi ngantos sasamunipun panjenengan sedo. Kanjeng Nabi dawuh iya sampe aku wis sedo. Krana nabi sedo iku jasadipun tetep petah. Umumnya tiang menawi pecah kan jasadipun kubur, jasadipun risan. Nabi para nabi sedo jasadipun wetah. Kranten bumi dilarang oleh Allah boten pareng ngrusak jasadipun sinten? Para nabi, napa malih nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sedo tapi tengene alam barzah sugeng. Tentu sugenge boten kados sugeng nalikanipun tesih wonten ing ngene ngalam donya.
hayatan barzahiyatan khassah. Napa malih Nabi, kadang-kadang pewarisi Nabi para ulama kemawon wonten ingkang dipun paringi khususiyah sedo ratusan tahun jasa dipun wetah kathah ingkang kados mekaten, termasuk penulis kitab sing kita waos niki, penulis kitab ingkang dipun waos niki panjenenganipun Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki niku badanipun sedo, mayit niku lek tengene Mekah niku lah kuburane gantosan, Pak. Dipun dekek wonten gene kotak. Dikinten-kinten sampun lewat wekdal jasad rusak nggih diambil. Nggih. Gentos mayit sanesipun. Lah niki penulis kitab ingkang kita jisarang-sarang niki nggih sebagaimana mayit sanesipun seminggu ditiliki TC wetah, seminggu ditiliki TC wetah, sebulan ditiliki TC nopo wetah, tahun kajeng dipun tiliki TC nopo wetah, bahkan menyemburkan hawa harum niki pengarang kitab niki, sehingga kemudian lajeng dipun biarkan mboten diula-ula. Qala wa min halan gustain hadis an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anna Rasulullah utai setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kolang diko sapa Rasulullah ma min ahadin ora ono ti wong siji sapa bae iku yusalimu ngaturi salam sapa had ala yai ngatasi ingsun illa radda kejaba balekno sapa Allah Gusti Allah ala yai ngasen ruhi ing ruh ingsun hatta aruda singgo jawab sapa ingsun alai ngatasi ahad assalama ing salam tiyang kok ngaturi salam dening Kanjeng Nabi assalamu alayka ya Rasulullah, maka Kanjeng Nabi langsung jawab alaikas salam. Lah sing dijawabi ana sing bisa krungu wonten sing mboten saged napa mireng. Nah tiang-tiang khusus sakit mireng salamipun jawaban salamipun sinten Kanjeng Nabi. Malah setengahipun tiang nalikanipun haji, tiang haji niki lah ngaturaken waosan labbaikallohumma labbaikallohumma labbaik labbaikala syarikala kalab. Sebagian ulama waktu itu sakit mireng akan jawabannya Gusti Allah. Niki labbaika ada jawaban na'am qabil tu yo tak terima kajimu. Lho betul, Pak. Ini khususnya yang tidak dimiliki oleh sembarang orang. Olang diko sapa Syekh Ibnu Taimiyah. Ngendikane hadzal hadisu utawi kila hadis iku ala syarti muslimin netepi ngatasé syarat Imam Muslim. Wa qala lan ngendika sapa Syekh Ibnu Taimiyah ngendikane wa fi musnadi Ibni Abi Syaibah lan iku tetep ing dalam kitab musnadi Imam Ibni Abi Syaibah an Abi Hurairah qala utaidawu qala qolang diko sapa Abu Hurairah qolang diko sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya sami'tuhu man utai sabane wong iku sholat maca selawat sapa ingsun sapa man alaya ingat ingsun sami tuhu mongko ngrungu sapa ingsun ing man barang siapa membaca selawat atas diriku maka aku mendengarkannya wa man sholla alaya naiban naiyan bulightuhu wa man uti sabane wong iku sholat maca selawat sapa man alaya ingat sunna iyan halit jarak jauh adoh bulil tuhu mongko bulil tuhu jawabi sarapman bulil tuhu mongko ditekaaken sapa niku ing sunhu ing niku man tegese ing selawate si man. Paham nggih? Dados jenengan dari jarak jauh petanaan,
datang Madinah kan jauh, dengan maca selawat maka ditekaaken datang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala wa fin Nasa'i lan utep ing dalam kitab Sunan Nasa'i wa ghairihi lan liyane Nasa'i anhu saking Abi Hurairah ing anhu saking Gusti Kanjeng Nabi Muhammad annauti setune Kanjeng Nabi ku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi innallaha setune Gusti Allah iku wakala masrahna sapa Allah biqabri kelawan kuburan ingsun malaikatan ing sejumlah malaikat yubalighuni kang nekaaken sapa malaikat ing ingsun an ummati saking umat ingsun assalama ing salam. Jenengan maca salam teng riki salame dugi dateng Kanjeng Nabi teng putih Madinah. Boten bingung, boten bingung. Apa malih ni teknologi ni Gusti Allah. Wong sak niki jenengan nelfon keluargane teng Mekah, teng Amerika, jenengan teng petanan sakit omong-omongan kali tiang teng Amerika. Nggih mboten, Pak? Nggih, jenengane napa? Video call, suara video call. Orang mung suarane tok, sak gambar-gambare ketinggal. Niku nembe teknologi manuh. Sia, niki nek urusan alam barzah, urusan akhirat iku teknologi ini Gusti Gusti Allah. Ila ahaditsatu maqamaring pira-pira hadis ukhara kang weneh-weneh fi hadzal babing dalam ikilah bab mutaaddidatin kang pewilangan, artinya tidak cuma satu. Qala annabiyyuti Gusti Kanjeng Nabi Muhammad iku yujibu jawab sapa nabi man ing wong nada kang ngundang sapa man ing Kanjeng Nabi. Sampean kok undang-undang Kanjeng Nabi dijawab, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Kadang-kadang jenengan sumpek, susah undang-undang sinten? Kanjeng Nabi, tapi enggak suru-suru, tonggone kaget. Dalu-dalu nggih, bisik-bisik, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah dijawab kali Kanjeng Nabi. Annabiyuti Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku yujibun jawab sapa nabi man ing wong nada kang ngundang sapa man ing nabi oleh ngundang kok ilan hale ngucap ngucape ya Muhammadu hi Muhammad fa fi hadits Abi Hurairah inda Abi Ya'la fi dzikri Isa ing dalam nyebut-nyebut Isa wala ing qoma utawi dawu wala ing qoma manane wala ing qoma lan yekti lamun ngadeg wala in koma yakti lamun ngadek sopo wong ala kubri ingasi kuburan ingsun faqala moko ngucap sopo si wong ya Muhammadu Muhammad la ujibannahu yakti nen jawab temen sopo ingsun inku si wong ono wong ngadek nang arepe sale Kanjeng Nabi lajeng matur ya Muhammad dijawab kali Kanjeng Nabi mung jenengan boten mir mireng. Qala irsalu salam bil barid ila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Irsalu salami utawi iki kunterangaken ngirimaken salam. Uling ngirimaken bil barid kelawan pos. Ila Nabi maring Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Yazid ibn Abi Sa'id al-Mihri qala ngendika sapa Yazid ngendikane lamma wadda'tu Umar ibn Abdul Aziz qala innali ilaika hajah lamma wadda'tu sumangsane pamitan sapa ingsun pamitan Umar ibn Abdul Aziz ing Umar bin Abdul Aziz onten tiyang asmanipun Syekh Yazid niku badhe kesah dateng Madinah. Badhe kesah dateng pundi? Madinah. Pamitan dateng Umar bin Abdul Aziz seorang Amirul Mukminin. Qala jawabila maqala moko ngucap sapa Umar bin Abdul Aziz. Ngucape innali setune kadwing sun ila kamaring sira hajatan ono hajat.
Kultu matur sopeng sun ya Amirul Mukminin, kaifa taro halekoyopo taro ningali panjenengan hajatai hajun inti ing dalam sanding kulo. Kala ngucap sopo Umar, ini setuning sun iku aroka ningali sopeng sun ka ing siro. Ida ateta nalikani nekani siro al Madinata ing kota Madinah, sataro mongko bakal ningali sopo siro kobron Nabi ing saryane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Fa'akri'hu mongko macakno siro ing Kanjeng Nabi mini saing sun assalama ing salam. Paham ya? Umar bin Abdul Aziz niku seorang Amirul Mukminin. Dipun pamiti kali seorang namanya Yazid bin Abi Sa'id, seorang ulama, pamitan badhe tindak dateng pundi? Madinah. Si Umar bin Abdul Aziz piyambe kirim salam. Kowe nek tekan Madinah, jujuk maring sarane Kanjeng Nabi, sampaikan salamku maring Kanjeng Nabi Muhammad. Niku dados adate tiyang nek jenengan wonten tiyang badhe tindak haji umroh, mestine haji lan umroh biasane nggih ziarah dateng sareane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Jenengan kirim salam, sampaikan salamku maring Rasulullah sallallahu alaihi salam. Maka jenengan dugi mriku nggih sampaikan salame. Assalamu alayka ya Rasulullah min fulan, dari fulan. Atau segote fulan yusallimu alayka ya Rasulullah. Fulan saking petanan ngaturi salam datang panjenengan ya Rasulullah. Sampai qala wa an Hatim bin Wirdan, qala ngendika sapa Hatim, kana ana sapa Umar ibnu Abdul Aziz iku yuwajihu iku ngedepno sapa Umar al-barida ing tukang pos qasidan halinejo minasami saking sam. Sam niku tegene Syria mriko ilal Madinati maring kota suci Madinah, liyukria supaya to macaaken sapa al-Barid anhu saking Umar bin Abdul Aziz annabiya ing Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalama ing salam. Dados jaman riyin ge sampun wonten tukang napa pos. Lha niki ana tukang pos sing ditugas khusus kali Umar mboten nggawa surat tapi nggawa napa salam. Tukang pos saking Madinah dikirim saking Sam dikirim ke Madinah supados nyampeaken salame Umar dateng Kanjeng Nabi. Sinoso saking ketebian sampe jenengan saking mriki sampe assalamu alayka ya Rasulullah sampe, tapi nek ditekakaken di dekatnya niki langkung utam utami. Qala wa dzakarul Khufaji, lan nyebutaken sapa Imam Al-Khufaji wal Mulla Ali Al-Qari fi syarh Syifa ing dalam syarah kitab Asy-Syifa nyebutaken annahu rawahu Ibnu Abi Dunya wal Baihaqi annahu sedunia kelakuan niku rawahu nyeritakan hu ing al-hadis al-madhkur sapa Ibnu Abi Dunya wal Baihaqi fi syu'abin dalam kitab syu'abil iman. Wa qala lan ngendika sapa al-Khufaji Imam Khufaji ngendikane kana ono ana iku minta fi salafi saking kebiasaan ing ulama salaf apa annaum setune as-salaf iku yursiluna padha ngirimno sapa as-salaf assalamu ing salam ila Rasulillah maring utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lan ana sapa Ibnu Umar, sahabat Ibnu Umar iku yaf'aluhu biasa nglakoni sapa Ibnu Umar hu ing irsalus salam. Wa yursilu lahu sallallahu alaihi wasallam assalama wa li Abi Bakrin wa Umar. Wa yursilu lan ngirimaken lahu maring Ibnu Umar sapa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam assalama ing salam wa li Abi Bakrin lan maring sahabat Abu Bakar wa Umar lan sahabat Umar radhiyallahu anhuma. Jadi kebiasaan ngirimno salam niki sampun melampah zamanipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad
sahabat Ibnu Umar kintu salam datang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi juga kadang kintu salam datang sahabat Ibnu Umar. Kintu salam dumateng sahabat Abu Bakar dan sahabat Umar. Niki wa yursilullahu sallallahu alaihi wasallam assalama wali Abi Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma. Wa Rasulullah lan utusan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ingkana senajan ono po kelakuan iku ya bluhu tumeka ing Rasulullah apa salamu man salame wong salam kang salam sapa man aling ngatese Rasul. Wa ingkana senajan ono sapa man iku baidan adoh anhu saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin fi hadza lan tetapi kutep min dalam ikilah irsalu salam fadilatu khitabihi utawi keutaman ngitobi Kanjeng Nabi indahu ana ing dalam sandinge Kanjeng Nabi waraddihi lan keutamaan jawabe Kanjeng Nabi assalamu alaihi ngatasi si wong assalamu ing salam binafsi kelawan awak dhewene Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhasil kebiasaan kintu salam dateng Kanjeng Nabi menika kebiasaan ingkang sampun melampah wonten ing zamanipun sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala sautun wa salamun wa adzanun utawi kiku nerangaken swara wa salamun lan salam wa adzan azan tusmau ingkang dirungu apa saut salam lan azan dirungu minal qabrin nabawi saking sarian kang bangsa kenabian. Rawa cerita sapa al Imam Hafiz al Hafiz kang apal hadis Abu Muhammad Abdullah Ad-Darimi fi kitabin dalam kitab Imam Abu Muhammad As-Sunan yo kitab As-Sunan alladhi yo kitab As-Sunan yo tabaru kang dipun wilang-wilang apa niku ladhi dipun wilang-wilang min kutubil usuli saking pira-pira kitab pira-pira pokok al hadis yati kang pos hadis as-sitati kang nenem. Terus kasebat wonten ngene kitab Sunan Darimi. Sunan Darimi termasuk kutubus sittah. Alhamdulillah kula nate maos khatam niku Sunan Darimi 2 jilid. Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud, Darimi. Niki kelengkapane niku. Kolang diko, alhamdulillah kula nate maca Pak Gurib. Bukhari khatam, Muslim khatam, Nasa'i khatam, Tirmidzi khatam, Abu Dawud khatam, Darimi khatam. Zaman biyen dadi anyaran dadi kiai, dadi semangat. Kula pun alhamdulillah Bukhari 73 dina, Muslim 26 dina khatam. Mestine santri kedah nate ngaji kutubus sitah Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Daud. Saniki pun jarang sebab urung khatam wis kesusu bojo. Dadi kalah karo semangat bojone. Qala ngendika sapa Imam Abu Muhammad Abdul Ad-Darimi. Ngendikane akhbarona Marwan bin Muhammad an Sa'id bin Abdul Aziz qolang diko sapa Sa'id lama kana sumangsane tinemu apa ayamul harrah pira-pira dinane perang harrah wonten daerah namine wonten tempat di Madinah harrah terjadi perangan lam yu'adzan mongkora din adzani apa fi masjid Nabi indal masjid Gusti Kanjeng Nabi Muhammad salasan kelawan ambal kaping telu walam yuqam melan ora dipun komati apa fi masjidin nabi walam yabrah lan ora lebar-lebar sapa Sa'id minal masjidi saking masjid. Dados pernah terjadi peristiwa namanya peristiwa harrah. Terjadi kericuan huru-hara wonten tenggene daerah Madinah ingkang dipunwastani harrah.
Lah selama terjadi huru-hara niku, Masjid Nabi tidak mengumandangkan azan. Dan tidak ada azan, tidak ada kamat selama 3 hari. Selama apa? 3 hari. Duka mriki masjid wingi zaman corona wonten azan apa mboten? Tetap wonten azan nggih. Nggih. Senajan sing jamaah mboten wonten. Tetap jamaah. Masyaallah. Niki terjadi gaduhan sampai 3 hari Masjid Nabi tidak ada azan, tidak ada kamat. Lah ada ulama tabi'in namanya Sa'id bin Musayyib. Niku tidak pernah keluar dari masjid. Masjid mawon. Pancen Imam Sa'id niku terkenal ulama sing ora tau metu saka omah kejaba masjid karo kuburan. Jadi nek metu saka omah nggih sing dituju pundi? Nek mboten masjid pundi? Kuburan, kuburan ziarah kubur tadzakurul maut. Niku Imam Sa'id bin Musayyib. Nek ora masjid ya kuburan. Mula keceritakan Imam Sa'id niki duwe mantu, Pak. Duwe mantu santri sing biasa ngaji. Santri sing biasa ngaji datang Imam sinten? Nek mboten kelintu naminipun Abu Dujana. Lah siji wektu mboten ngaji libur. Dadi ngajine karo ora ngajine sering napa? Ngajine. Beda karo pepetanan. Ngajine karo ora ngajine sering ora ngajine. Dadi nek ngaji justru mendatangkan pertanyaan, ana apa ngaji? Lah niki Dujanah niku ngaji mawon ora tau mboten napa? Ngaji senajan pun duwe bojo tetep napa? Ngaji. Lah siji wektu mboten bidal ngaji. Menimbulkan pertanyaan ditakokno kali gurune Imam Sa'id. Iku Dujanah ora ngaji nang ndi? Koncone matur bojone mati. Bojone napa? Pecah. Akhirnya ditimbali kali gurune Imam Sa'id. Sampean bojone pecah, nggih. Duda sampean nggih duda. Kula padosaken sampean purun jere gurune. Purun Syekh. Tapi sinten sing purun kali kula? Kula niki namung sagete ngaji mboten gadah napa-napa. Napa wonten tiyang estri utawi mertua golek mantu kaya kula sagete pun ngaji tok mboten gadah napa-napa. Jenengan purun golek mantu ngoten, Pak? Ah, nggih pikir-pikir aku kiai mohon mikir sih, Pak. Dujanah matur, napa wonten tiyang ingkang purun ngepek mantu kula? Napa purun larestri dateng kula jere gurune Imam Sa'id ana sinten sih anakku. Niku kiai biyen ampu. Padahal niki anak wadone Sa'id pun dilamar kali khalifah raja. Gawanan lamarane niku 7 ekor unta. Soal ini 7 mobil Fortuner. Niku ditolak, malah diolehno santri duda boten gadah nopo napa. Pun dijabno, Pak. Lah dijab niku ora langsung ketemu. Dujanah batu ijab wangsul teng omah ngelamun. Ya Allah. Jadi mantune ulama besar Sa'id, saya ulama besar zaman itu Sayyidut Tabi'in, gede-gede ulama Tabi'in Sa'id bin Musayyib di atas Rois Am Nahdlatul Ulama. Mboten baik-baik niku Sa'id bin Musayyib, Pak. Ngelamun niku santrine, ya Allah. Mertu aku iku ulama gede, bojoku anak iki gede. Aku ora duwe cekelan apa-apa, bingung. Tengah ngelamun umay diketok tiang dalu-dalu tok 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 tok. Takon saing jero, sinten teng Jawi niku? Jawabe ana Sa'id. Saya Sa'id. Ciri mantune
ini pasti bukan Said mertuaku. Ini Said Lioi. Sebab Said mertuaku iku nek metu saka omah mung loro tok masjid kali pundi? Kuburan. Iki ana Said kok metu ora maring masjid, ora maring kuburan, iki mesti dudu Said mertuaku. Lho ngoten, Pak. Dadi wis kanggo tandha sebab Said iku nek metu saka omah sing diparani siji masjid, loro napa? Iki ana Said kok metu ora maring masjid kuburan, iki mesti Said liya. Said man? Said sinten jenengan? Jerene Said, Said mertuamu. Jere Abu Dujanah, jelas mertuaku gedun iki arep murungno. Ngaten. Lajeng dipun bika jebule Said niku nggawa tiyak estri. Tapi tesih ditutup niki, tesih bungkusan. Ora kaya muslimat petanan niku ora dibungkus, Pak. Tesih napa? Bungkusan kali nggawa unta loro. Jere Imam Said, "Ya Dujana, iki bojomu. Iki unta sing siji kanggo kowe lunga-lunga nek lunga ngaji." Lah unta sing siji niku kebek perkakasan rumah tangga. Lho, sampeyan dadi mertua kudu saged kaya ngoten, Pak. Ah, niki mertua sembodo ngoten lho, Pak. Mantune ngalim. Tadi ora unta, mobil, ngoten nggih. Rumah tinggal buka kunci. Lan duwe mantu ngalim kok kon gepyok pari niku mertua pekok nih, Pak. Ngoten nggih. Niki bojomu. Terus iki unta kanggo kowe lunga-lunga. Lah unta siji niku dipenuhi perkakas rumah napa? Tangga. Pun bojone dilebokno, barang bungkusane dibuka. Niku ayune Masya Allah dibuka niku jere Dujanah innaha kal badru fitamami kaya bulan pur. Nah, Masya Allah. Niku sinten? Said bin Said. Lah barang pun jadi pengantin sementara waktu Dujanah toto unta badhe budal ngaji malih. Pokoke seneng nang ngaji. Jere sing wadon takoni badhe teng pundi, Mas? Yo badhe ngaji, pun lu usah ngaji. Ngaji teng kula mawon, kuwi terbake. Ngilmune bapak kula teng kula sedaya ampun niki. Umedeni wong ana apa wajur kaya ngoten iki. Ngilmune bapak kula pun teng kula sampean ora usah lunga-lunga ngaji teng bapak kula, cukup ngaji teng sinten? Kula. Wah, sampean duwe bojo wadon ngoten iki repot, Pak. Minder sampean, Pak. Minder ora wani perintah gawe wedang. Lalu ke Said. Said bin Musayyib niku nate sumpah. Sumpah Imam Said lho niki. Demi Allah, aku 40 tahun urung tahu ketinggalan sholat jamaah. Mai tadi kono pangandika, walam ya bro Said minal masjid. Said ora tahu lebaran saka masjid, pantes ponek piawe sumpah. Demi Allah, 40 tahun aku ora tahu tinggal sholat. Sumpah malih, demi Allah 40 tahun aku sholat jamaah ora tahu weruh gegere menungso. Sebab nek sholat jamaah pasti tenggene barisan paling depan. 40 pinten tahu. Sumpah malih, demi Allah 40 tahun aku ora tahu krungu azan kejaba aku wis nang jero masjid. Dadi nek ana wong azan aku wis nang jero napa? Masjid pinten zamane? 40 tahun jenengan masjid anyar nek ono azan teng pundi? Niki 40 tahun nek ono azan mesti wis nang jero napa? Dadi mangkate sak durunge napa? Azan niki kuwaten kawan dosa tahun. Dadi ora iso dibayangno tingkat ibadahe wong biyen kali tiyang sani iki. Ngen nggih mungkin mangkate gasik masjid anyar nembe dadi 7 dina. Padahal niku nggih ajeng malih kaya biasane.
Bon. Wa kana la ya'rifu waqtas salat. Wa ka ono sapa Imam Sa'id. Iku la ya'rifu ora ngerti sapa Imam Sa'id waqtas salati ing wektune salat ila bihamhamatin. Kejopo kelawan suara gemremeng. Yasma'u kang krungu sapa Sa'id ing hamhamah min qabri Nabi saking sareane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Fadzakaro maknahu, fadzakaro konuturaken sapa niku Imam Darimi maknahu ing manane al hadis al mazkur. Maksudnya sepundi niku, zaman kekacauan terjadi teng Madinah selama 3 hari, Masjid Madinah kosong saking azan, kosong saking nopo kam kamat, ora ono azan boten wonten nopo kamat. Lah Imam Sa'id iki ulama sing ora tahu tinggal masjid mawon. Jere Imam Sa'id, aku sak jawane nang jero masjid ora ngerti wektu salat, wong ora ono azan, ora ono napa? Omat kejaba yen ono swara saka jero kuburan. Dadi nek wektu teka waktune salat nang jero kuburan iku ono swara, swara sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Judule sautun wasalamun wa adzanun tusma'u minal qabri nabi. Dadi saka sarean Kanjeng Nabi adzan, Kanjeng Nabi salam, ngedalaken swara dipireng sing mireng ya orang tertentu naminipun Imam sinten Sa'id. Qala Ibrahim bin Syaiban, hajastu, haji sapa ingsun. Niki wong medeni male Ibrahim bin Syaiban. Fajitu moko teko sapa ingsun al Madinah ta ing kota suci Madinah. Fadaqadamtu moko maju sapa ingsun maju ila qabri Nabi maring sareane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad. Fasalamtu moko ngaturaken salam sapa ingsun alai ngatse Kanjeng Nabi. Fasamitu moko krungu sapa ingsun min dakhil hujrah saking jero kamare Kanjeng Nabi krungu wa alaikas salam. Niki mboten tiyang biasa niki. Ada ulama namine Ibnu Ibrahim piyambe titih haji ziarah datang Madinah lajeng-majeng datang sarane Kanjeng Nabi ngaturaken salam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Tiba-tiba ada jawaban dari dalam sarean, alaikum salam. Nah niku ulama-ulama zaman riyen mboten nggih mboten kados zaman saat niki. Nah, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma istaghfir. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nih mulai ini sing arep jam itu biasa niku. Benten kali cuti kok nggih. Kasih nggih, kasih mawon nggih. Oh, ngaten nggih. Salat Isya nggih. Niki kesepakatan mulai ngaji jam pinten, Pak? Kasik mawon nggih. Nggih. Engko kula teko kasik jenengan gede ora teko. Nek tengene masjid mriku lak dalu nika wonten Yasina. Niki mau kula kedalu wonten tamu saking kurban sedina tamu mawon niki. Nah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yufi ni'amaka fi masjidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi. Wa salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima walik wal khatimi ma sabaq. Nasrul anbil aqwal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali wa sahbihi. Salatan tahabu lana wa li auladina talamina bi anma ladunya. Salahan wa biyan fathan rabb. Allahumma ya Allah taqabbal minna darsana ni hadzal kitab. Warzuqna rahmatan sababan limaghfirati dhunubina wa sattir 'uyubina kashfi kurbina. وزواله منا وبركة عمرنا وصلاحنا وصلاح أولادنا تلمنا وانتظام حياتنا وحسن عقيبة أمرنا أسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فبآل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بجاه صيبة دامولا سيدنا محمد على أمي الله أن تعيدنا يا الله من كل سوء مكروفة وخلصنا من هذه معك من استرك اللهم لا تفجأنا اللهم لا تفجأنا اللهم لا تفجأنا هذا مقوم الأيدي بحماك عن سلمنا صلى الله على سيدنا محمد الفاتحة